Domu kok rata ngono to, Mbak? Kayak jalan tol. Terus sing mbok kotangi iki apa? Alah, manuk cilik kakan cangkem ya iki. Cilik nek pas turu nek tangi yo gedhi. Nyapa? Lah wong ora tak bukane sepiro gedine sepiro cilike kok dadak ngomong rata kaya jalan tol. Kon tau meraba-raba ta? Lah nyapa kangelan meraba? Disawang lho ketok. Tau ndeloki tau ngramati ta? Ora tau kan? Lah wong ora enak sing diremet kok, arep ngremet apa? Gur mek liwat mata batene jedek rata matane. Lah tanah disawang ora ketok metutuk. Aku ro ngene iki, wong sing kakan cangkem ngene iki biasane manuke cilik mengkeret ora ndendok. Cilike iso gawe weteng blending rumangsamu. Bocah ora toto moro-moro ngomong ngono. Oh, Lah iya apa ora? lek rata dadaku rata kaya jalan tol kon duwe etole ta?